Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadir Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Wa jamil malaikat muqarrabin khususan abana Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ma'ruf wadifatun mahbubatun lil muwaffiqin. Utawi penggawean apik al-ma'ruf iku wadifatun iku wadifah utawi tugas mahbubatun kang den senengi lil muwaffiqin kedue wong-wong kang duwe taufik untuk taufik saka Allah Subhanahu wa taala. Dados niki bab nerangaken bilih keapian menika pekerjaan utawa amale sing disenengi karo wong sing entuk taufik. Maknane wong kok ora seneng keapian berarti wong mau gak entuk taufik saking Gusti Allah. Jadi ciri khas niku, ciri khase wong iman, ciri khase wong Islam niku seneng keapian. Wis intine ngoten. Ciri khase wong Islam iku seneng keapian. Ngendikanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyritakaken saya ngendikane Allah, berarti niki ngendikane Allah. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana utawi ingsun iku Allah. Utawi ingsun iku Allah qadartu mesti sapa ingsun al khaira ing kaapian wa syarra lan kaelekan fatuba mengko bejo kemayangan iku liman kedue wong jaal tukang dadekaken sapa ingsun tak dadekna mafatihal khairi ing kuncine pira-pira kaapian ala yadaihi ing atase tangane wong wa wailun lan celaka ngrusak iku liman kedhe wong jaal tukang dadekake sapa ingsun mafatihas syarri ing pira-pira kuncine keelekan ala yadaihi ing atase tangane wong. Ngetikanipun Allah, aku iki pangeran, aku ki gawe elek karo gawe keapian. Mangkane tengene rotib bismillah walhamdulillah wal khair wasyarr bimasyiatillah. Jadi apik elek iku sing ngersakno Gusti Allah. Lah Allah gawe ing qadar tu aku ki mesti keelekan, mesti keapian, yo mesti keelekan. Mula fatuba liman ja'altu mafatihal khair. Mula bejo kemayangan utawa wong beruntung wong-wong sing didadekno kuncine keapian. Maknane sangka wong mau wong-wong liya iku iso roh keapian. Jadi umpamane nang desa kene ana siji kiai atau siji wong sing sampean sebab nyawang wong mau sampean iku iso roh keapian. Lah iku disebut fatuba liman ja'altu mafatihal khairi. Jadi bejo kemayangan wong-wong sing didadekno Allah kunci-kuncine keapian. Sebab sampean nyawang wong mau kunci keapian iki iso kebuka, awak dhewe iso roh keapian. Lah sapa maneh nek ora Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kunci keapian nang donya iku ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi turun sampai kiai-kiai sampai saiki.
Nggih, iku dadi wong-wong sing nggawa kaapian iku wong-wong sing bejo mungguh Allah Subhanahu wa taala. Dadi kok umpamane ana wong sing mestine biasane ngajine mati suri. Mati suri ku piye Pak Kaji? Mati suri ngono ya, mati suri. La yamutu wala. La yamutu wala ya. Ora bermutu tapi kakean dia. Lah kok dilalah. Ana wong sing ngurip-nguripno keapian. Rupa ngaji. Berarti wong iki termasuk fatuba liman ja'altu mafatihal khair. Berarti wong mau bejo kemayangan wis dadi sebab keapian iku kebuka. Ya Allah Subhanahu wa taala gawe keapian iku pirang-pirang banget akeh. Saking akeh awak dhewe saking ora iso ngitung. Tapi teng mriki wonten ngendika masya yasurru qalban nabi sallallahu alaihi wasallam mislu nasril ilmi wa tablighihi. Apa perkara sing paling disenengi Kanjeng Nabi lan nyenengno maneh Kanjeng Nabi. Perkara sing paling disenengi Kanjeng Nabi lan iso nyenengno manahe Kanjeng Nabi iku sitok mayasurru qalban nabi mislu nasri ilmi. Jadi bahagiane Kanjeng Nabi karo umate iku ora kaya umate nalika nyebarno ilmu lan nyampekno ilmu wal amali lan nglakoni ilmu. Dadi ki sing paling iso ndadekno sampeyan niku disenengi karo Kanjeng Nabi. Saiki ngene, ana nunggone kitab iku ana ngendika ngene. Ati'ullaha wa ati'ur rasul. Ngendikane Allah dengan Al-Qur'an ati'ullaha wa ati'ur rasul. Kowe taat nunggone Gusti Allah lan taat nunggone Kanjeng Nabi. Titik. Lah iki ayat medune sepasang. Sepasang iku maknane bojo jejodohan, ora ngarah iso. Maknane ora ngarah ditampa ngibadahmu kejaba pasangan iki mok gawa kabeh. Cara sampean umpamane kepengin utang nang BRI, iku kudune KTP-ne sing lanang karo sing wedok. Ngono ya sing pengalaman. Jadi kok syarat salah sijine kok ora mok gawa BRI-ne ya moh ngutangi. Jadi syarat itu padha ati Allah wa atiur rasul. Awak dhewe taat nunggone Gusti Allah, kok ora taat karo Kanjeng Nabi, padha karo sampean mara BRI nggawa siji KTP. Gak tae. Ya ngono. Dadi ati Allah wa atiur rasul. Kowe taat nunggone Gusti Allah, tapi ora taat nenggone wong, nenggone sapa Kanjeng Nabi. Sampeyan salate ora sah, macam-macam ora sah. Tiwas sampeyan dalu wiridan kuwenceng, tapi kok ora apik karo Kanjeng Nabi, sampeyan ora ngarep ditampa dening Gusti Allah. Kon. Lah saiki apa sing paling awakmu dianggep taat karo Kanjeng Nabi? Wong taat iku pirang? Apa sing paling dianggep taat karo Kanjeng Nabi? Siji, mayasurru qalban Nabi. Ora ana sing dianggep taat dengan Kanjeng Nabi kejaba wong mau nasrul ilmi, menyebarkan nyebarno ilmu, nyampeno ilmu, ngamalno ilmu.
iki sing paling disenengi karo Kanjeng Nabi. Iki sama sing maknane nek jenengan iku salate kenceng, zakate kenceng, posone kenceng, yo ngajine kudu kenceng supaya apa? Ati Allah wa atiur Rasul. Supaya sampeyan iku ngibadahe bener-bener ditampa dening Gusti Allah. Iku sing paling disini Kanjeng Nabi. Lho sampean sedekah Kanjeng Nabi yo seneng, sampean ngene yo seneng. Tapi sing paling diseneng Kanjeng Nabi, apalagi hari ini. Sampean dina iki ngendikane kitab luweh apik apa jenenge luweh apik sedelok nek ngaji timbang wiridan bola bali. Luweh apik dina iki sampean sithik lah nek ngaji timbang wiridan bola bali. Mergo wiridan iku ya apik tapi ora patek disenengi Kanjeng Nabi. Sing paling disenengi Kanjeng Nabi ya kaya ngene iki. Sampeyan mara ngaji ngrungokno ngilmu-ngilmune Kanjeng Nabi. Wis iki sing paling disenengi Kanjeng Nabi. Muga-muga kanthi uripe mati surine ngaji nang ngene suwatu iki dina iki muga-muga iso urip selawase sehingga nalika ana desa kok nang ngene kono ana perkara sing disenengi Kanjeng Nabi keyakina mesti desa kono dadi desa baldatun thayyibatun wa rabbun. Kula dengene tengene Papua niku tenggene desa jenenge Komba. Komba niku komplek bandara. Jadi kula temen niku tengene apa Komba. Komba iku komplek bandara yo kenek, komplek Banyumas yo kenek. Mergo tengene kono iku akeh wong Banyumas, wong apa? Nek tengene Papua niku delalah nek golek banyu gampil. Gampil ku gampang, ora angel. Ngebure gampang. Tapi kene apa tak ongan, kene apa nanggone desa Komba iku ana perusahaan air minum iku ana 5 iji, gede-gede. Sadurunge ora ana. Sadurunge ndak ada. Mulai ana pondok pesantren ning kono, terus ana ngaji, ana rotib, ana macem-macem. Iku dilalah gak suwe daerah kono iku tempat air terbaik kanggo gawe air minum. Iku nenggone Komba, nenggone Papua kono. Ya ta kula tengene mriku pinten 10 tahun. Dadi ana perusahaan nek kono banyu banyak, ngebur entuk. Tapi daerah kono ku dilalah daerah terbaik banyune apik. Iku menawa wae ana barokahe muga-muga nyenengno Kanjeng Nabi. Jadi kapan siji desa kok ana wonge sampe nyenengno Kanjeng Nabi, iku mesti desane baldatun thayyibatun wa rabbun. Wis padha karo kula bar ke Papua balik nang ngene Gandu. Biyen Gandu apa jenenge iku ora patek ana banyu. Lah kapan ana banyu biyen yo? Enggak ono. Ngebur angel. Sampeyan gelem rotib, gelem ngaji rono ya kiyaine iki lho. Saiki dilalah nang kono bayune ya akeh. Dadi maknane perkara apik iku mesti nggawa perkara apik liyane. Ya juru ba'duhu ba'du. Makane kula niku pede mawon, kejaba nek ora ketemu Kiai Sarang yo. Kejaba ora ketemu Kiai Sarang. Kula niku udeng-udengan imamah ya pede ae. Sebab apa kok pede? Tak critani. Ngendikane Kanjeng Nabi, sapa wonge nglakoni siji ngelmu, wong mau bakal diwehi pirang-pirang ilmu sing ndekne gak roh.
Dekne nglakoni siji ilmu, piyambake bakal diwehi beberapa ilmu sing wonge ora roh. Sing asale ora paham karo Gusti Allah diwehi paham. Iku sebab apa? Sebab nglakoni siji ilmu saka Kanjeng Nabi. Wong serbanan iku lak sunah le. Sunah nggih, sunah Kanjeng Nabi sunah. Tapi nek ora kiai kita ora patek paham. Lah kula niku teng sarang terkenal bodoh. Kula nang sarang itu bento-bentone wong. Wong ora tau ngaji, jarang ngaji. Kula niku wis pokoke bendinane ngurusi peceren, ana WC kebek nyeluk aku, WC apa jenenge pecerene buntu nyeluk aku, banyune entek nyeluk aku. Wis ngono ku penggaweanku nang ngene sarang. Lah kula tengene sarang niku kon maca apa kaca kitab iki? Kitab sing jenenge Jurumiyah. Jurumiyah kitab nahwu. Roji. Gak roji kok. Pokoke rungono iki. Kitab nahwu al-kalamu wal lafdzul murakkabul mufidu bil wad'i. Kitab apa nahwu. Iku aku gak iso maca. Al-kalamu ta kalam saiki iso. Biyen ora iso maca. Iku aku sampai saking bodhone iku maca Jurumiyah utawa maca kitab Sulam Satinah iku gak iso. Tapi kalau geda keyakinan, maksudnya keyakinan ini, wong nglakoni siji ilmu mesti diwehi ilmu karo Allah sing dene gak roh. Aku karo Mbah Moncong kowe nang Papua nggih, kula teng Papua. Wong manut guru iku ya termasuk ngilmu saka Kanjeng Nabi. Pokoke kon rono, kon ngidul, kon ngalor. Barang kula wis sugih tengene Papua, cung kowe muleh balik dadi tani, aja ngiyai nang ngene kono kowe. Muleh aku. Muleh. Nang ngene konol maneh. Semua kontak WA wong sugih-sugih Papua kabeh gak tau guru. Semulai bener-bener saya nol neh, dari nol neh nang ngene gandu. Pun jadi iki satu keyakinan. Jadi kowe nglakoni siji ilmu saka Allah, keyakino mesti bakal di ilmu macem-macem saka Gusti Allah yang tanpa Anda sadari. Iki sing ilmu. Omongnya saiki sampean serbanan roh dalile. Oh, serbanan niku apik. Apa iki ora go mlete-mletenan. Wong kiyaine putih malah sing ngundang malah ijo. Ya gagah dhewe. Saingan. Lho, nek niate ora nyanyi apik. Nek niate mung iku sunah Kanjeng Nabi, berarti nekne melu perintahe Kanjeng Nabi. Menurut Kanjeng Nabi pasti seneng sing ijo-ijo. Maksudnya ora kok ijo negak, seneng sing polos. Kaya batik-batik ora patek seneng. Iya seneng ning ora patek seneng, jarang Mbah Kanjeng Nabi nggo batik. Senengane polos, irang ya irang, ijo ya ijo, putih ya putih ngono lho. Lah wong saiki lak senengane blondang. Ya blondang sampai pikirannya ya blondang. Yo ketae serbanan kok ora seneng ngaji. Iki jenenge pikirannya blondang. Yo. Jadi aku niku pokoke jaga keyakinan. Kula serbanan nganggo macam imamah niku ora kok kanggo mlete uga. Saya melakukan satu ilmu dengan harapan aku nglakoni siji ilmu muga-muga kitab sing tak dhisik tak waca ora kenek saiki diwehi kena karo Gusti Allah, dibuka karo Gusti Allah. Iku jenenge nglakoni siji ilmu. Lah saiki bayangno ma yasurru qalban nabi, ora ana perkara sing paling nyenengno ati manahe Kanjeng Nabi kejaba kok nyebarno ilmu. Lah saiki bayangno awakmu disenengi karo Kanjeng
Nabi. Berarti ora usah nganggo awake dhewe. Mesti nganggo awake dhewe. Kowe ngaji terkadang apa jenenge iku malah dinyek wong. Kowe ngaji terkadang ora disangoni. Kowe ngaji terkadang malah macem-macem. Wa maila dzalik. Ora masalah, sing penting awak dhewe tujuan awale supaya awak dhewe disenengi Kanjeng Nabi. Wis titik. Ora perlu akibat-akibat sing mok lakoni terus dadekne awakmu dicaci, di macam-macam kok apa. Ora usah mikir kuwi. Jadi iki maknane sampean siji keapian sing iku ana ngilmune saka Kanjeng Nabi iku bakal iso mbuka atine sampeyan sing asale bebel malih cerdas, sing asale peteng malih padhang. Iku ngono. Dadi makane ati Allah wa atiur. Jadi sampean aja mentang-mentang wis iso salat dhewean, wis iso macem-macem, tapi tidak pernah bersosialisasi karo masyarakat. Kaya ngene iki ora patek apik. Lah, sosial masyarakat sing paling iso nyumrambai, ora kok sego, tapi apa ngaji. Sampeyan ape ngawahi sego wong paling ana batese. Wedhus loro, telu, papat, sak desa gak. Tapi nek ngaji bisa seluruhnya kena. Jadi perkara sing paling manfaati kanggo wong akeh iku napa ngaji nyampekno ilmu, nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi. Siji perkara mau lakoni, kowe bakal dibuka ngilmu liyane sangka Allah. Makanya teng mriki fatuba liman ja'altu mafatihal khairi. Bejo kemayangan kanggone wong-wong sing didadekno kunci kebaikan. Suwali fatu wawailun liman ja'altu mafatihas syarri. Maka celakalah bagi orang-orang sing didadekno kuncine keelekan. Sing nyebabno ngaji mati, sing nyebabno ngajine aras-arasen, sing nyebabno wong lakone keapian angel kabeh. Ana ngaji mau alang-alangi, ana ngene mau alang-alangi. Lah iki jenenge wawailun liman. Neraka wel kanggone wong-wong sing dadi kuncine keelekan. Naudzubillah min dzalik. Nggih, muga-muga niki mati surine iki ya urip terus iki ya. Lah kok ora duwe dhuwit ora wani apa nek karo ngene. Wong loro ora wani salat. Aku ngono suwe-suwe kaya wong loro gak wani salat. Padahal iku kewajiban. Wis ora dhuwit wis ngaji, wis ngono lho. Aja sampe rupeke donya iki dadekno ngajine iki. Engko supaya sampean ora dadi wawailun liman ja'altu mafatihas syarri. Supaya awak dhewe ora didadekno Allah wong sing celaka sebab ngalang-alangi ngaji. Lah saiki kiyene pure ora gelem ngaji. Lah lek ngalang-alangi ya jenenge ya. Ngalang. Aku ngomong awakku dhewe. Awakku dhewe aku. Ya wis wae ngono kok ya. Pokoke muga-muga awak dhewe dadi digawe Allah iso nyenengno Kanjeng Nabi kelawan ngaji. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah.